Rene yo. Heeh. Aku njaluk pelok no, pelok. Aku tak rono aku nyuwun Bu Dwi Kurniawati saha Mbak Retno Cungpe jumeneng lagune migren utawa lara sesigar. Oh, ngono heeh. Garap gamelan Bali no. Ya heeh, ya. Tak tunggu ya, heeh, tak tunggu. Aku tak mrono urung marem. Rasane ngati nek urung krungu lara sesigar garap gamelan Bali utawa Pulau Dewata. Oh iya heeh. Monggo para kanca dipun aturaken ya kangge salam pambuka lagu Banyuwangenan sing lawas. Sing lawas heeh ning di aransemen lawan kanca-kanca Dwija Laras Indonesia saka ing Karanganyar Jawa Tengah komplit. Ya. Monggo yuk dados. Tambah Wiwik Ernawati yo wong telu. Elisa, selamat datang. Waktu kembian mawar mekar
sih rasane sewu ya langane rembusi kiwa kemyang mawarti kawaliya men lenggah sik no ya para waranggana heeh